Pantai Bajul Mati. Loh. Wah. Gak wani renang kabeh. Gak ono sing wani renang. Ya gak lah. Lapa pek ke atas pek? Weh, cari penakluk api, air. Tonton dhewe. Cari penakluk air. Ya lek wong luar, awak dhewe wong primitif Indonesia. Gak wani ta? Wasno. Biasa. Rene tambah rene kapal iki. Kamu nak taruh loh. Oh, iki opo man tambah arek iki lho. Arek iki lho. Wah lho. Kuwi mur. Le. Kenapa dirimu? Ombak. Apa ombake? Gede. Foto-foto. Wih. Lalapo. Pokoke gede. Yo, main. Titik. Wih. Apa lu? Donat iki nggon swimming. Ini langsung masuk kawan. Oh. Terus dhewe cae kaya ngene cae gawani kabeh iki. Kalau lapo-lapo arek-arek itu. Ono sing wani blas.